Motorsun pamirsa isih ning kutane dhewe. Pamirsa jembatan sing ana ning jalur alternatif sing ngubungke antar kecamatan ning Temanggung, Jawa Tengah Senin sore ambrol. Sing nyebabke jembatan iki ambrol pamirsa amarga pondasi jembatan ora kuat merga kegerus aliran kali pas banjir. Lan akibate akses antar kecamatan pedhot lan pengendara kudu muter arah sing atuhe sekitar 6 km. Udan deras sing guyur wilayah Temanggung, Jawa Tengah nyebabke jembatan kali mengor ning dalan alternatif sing hubungke antar loro kecamatan ambrol. Jembatan iki tepate ana ning Desa Kaloran, Kecamatan Kaloran lan Desa Tlaga Pujang, Kecamatan Kandangan. Kondisi jembatan saiki ora iso dilewati sepeda motor merga salah siji pondasi jembatan ambrol keterak banjir gede. Jembatan sing kondisine miring iki saiki mung iso dilewati wong mlaku wae. Senajan sakjane wis bebayani kanggo keselamatane wong sing lewat. Salah siji warga ngaku nekat nglewati jembatan iki merga dhek males nek kudu muter arah sing jarake luwih saka 6 km atoe. Nah, ini hujan lebat ya. Airnya itu besar. Air sungai itu. Iya, itu lebih besar. Ini menghantam apa Pak airnya Pak? Kok bisa sampai roboh ini? Tembok itu. Tembok itu kan kalah. Airnya itu mendesak terus. Mendesaknya itu lewat sini terus. Yang sebelah timur ini. Lalu ini ambrol. Ini jembatan ini menghubungkan desa mana dan mana Pak? Dari Kaloran dan Pujang atau Batur dan Brembet atau Rejosari. Ini termasuk alternatif ya Pak ini Pak? Iya. Dengan robohnya ini terus mutarnya berapa kilo Pak jauhnya Pak? Kalau pakai kendaraan? Wah, emang jauh. Jembatan iki sakbeneré lagi rampung dibangun sekitar 2 tahunan. Jembatan iki kerap digunakake warga ngangkut hasil pertanian kanggo digawa ning pasar. Merga jembatan iki pedhot saiki transportasi kanggo ngirim hasil pertanian kepeksa muter arah sing adohe sekitar 6 km. Agung Bayu Aji, Kutane Dewi Temanggung, Jawa Tengah. Lawan pamirsa sekitar 2 minggu kepungkur banjir sak jumlah warga Dukuh Sayung Kidul Kabupaten Demak saiki wis mulai do kejangket penyakit. Mergo banjir isih dhuwur warga sing loro iki dipethuk nganggo perahu karet kanggo entuk pengobatan. Arep 2 minggu iki sak jumlah dukuh sing ana ning Desa Sayung, Kecamatan Sayung, Kabupaten Demak grandem karo banjir. Senajan saiki jumlah dukuh banjir wis mulai asat, nanging ana 4 dukuh sing nganti saiki isih grandem banjir sekitar sak meteran. Dukuh sing paling parah grandem banjir yaiku Dukuh Sayung Kidul. Mergo banjir isih dhuwur, proses pendistribusian sego bungkus isih dilakokke kanthi nggunakake perahu karet. Saliyane kuwi, warga sing saiki mulai kejangkit penyakit uga dipethuk nganggo perahu karet. Mergo omahe kebanjiran sekitar 2 minggu nan akeh warga sing saiki mulai sambat lara kulit, watuk lan demam. Pusing, batuk, kakinya karena banjir. Sudah lama nggak sih? Sudah lama. Sawetara kuwi, jere petugas medis, saliyane sambat loro saka hasil pemeriksaan sekitar 50% warga sing loro uga ngalami hipertensi utawa darah tinggi. Faktor sing jalari, pasien hipertensi salah sijine mergo kabotan pikiran, mergo mikir omahe sing kerendem banjir. Banyak sakit apa aja Bu? Ya sakit kulit itu karena gatal-gatal akibat itu air banjir. Terus selain itu? Terus ada batuk pilek, terus pusing, gergesi, panas, demam. Tuh, terus ada beberapa ya kira-kira 50% tuh dengan hipertensi, tekanan darah tinggi. Nek kondisi koyo ngene ora ndang untuk penanganan kanthi serius iso mbebayani kanggo kesehatane warga korban banjir kuwi. Susmintarta, Kutane Dewi, Kabupaten Demak, Jawa Tengah. Pidane pawartaliane pamirsa, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo ki nyatake kondisi talan sing rusak ning wilayah Jawa Tengah wis klebu parah. Kerusakan talan iki disebabke faktor cuaca lan kendaraan sing momote ngluwi tonase sing ditentokke. Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo ki negaske nek kerusakan talan ning ana Jawa Tengah mung tanggung jawab pemerintah provinsi tok, nanging uga pemerintah pusat lan pemerintah kabupaten kota. Mergo dalan sing rusak iki ora mung dalan provinsi tok, nanging uga dalan nasional lan dalan daerah. Jare Gubernur, kerusakan dalan luwih disebabke faktor cuaca lan kendaraan gede sing momotane over tonase. Ning masalah iki, Ganjar ki ngaku gelo marang organda sing dianggep ora konsisten lan nertibke truk sing momote luwih saka ketentuan.
itu yang beban transportasi besar. Ya kalau truk-truk besar yang melanggar-langgar itu nggak mau dihentikan rakyat nggak apa-apa. Ya bener, kalau nggak gimana? Ben juga dia mengerti. Kan dulu kita omongin Organda kita minta bantuan sampai hari ini belum bantu. Ya, kalau perlu ya nanti kita tambah, kita operasi dengan cara pakai jembatan timbang porta itu. Terus harus diturunkan. Problemnya kan kita nggak diturunkan. Bunyi perdanya Jawa Tengah kan cuma didenda. Lo didenda yang bayar denda saja, nggak kondangan nyogok kan gitu kan. Yang saya tangkap kan itu kan. Nah, setelah itu dia kelihatan merusak. Itu baru. Teman cuaca. Maka saya minta beberapa area yang kondisi geologisnya berat, buat dicor kayak provinsi kuat. Kalau aspal nggak bisa. Senajan kerusakan dalan wis parah, nanging Ganjar njaluk marang masyarakat supaya tetep ngrumat dalan sing dadi fasilitas umum iki. Dhek ngaku ora arep nglarang nek ana masyarakat sing ngendheki truk kanthi paksa merga momote luwih saka ketentuan. Eka Nanda, Kutani Dewi Semarang, Jawa Tengah. Lan pamirsa kaya kepiye unike kuliner toleransi dan pawarton yang sakwise pariwara.